Lubarakan kaule ya mamaku. Wong lea, wong waru, mat penganten, nok penganten matur suwun, matur kesuwun. Wis kaule bubar. Ban, Nyonya. ban. Ari baba mandi nyonya. Wis. Ajak kelangan baba ada tugas saking tuan host. Hoswili. Holmas. Ya hol Wis, mes. kumawis oli tugas ya. Kian makaringen tadi kabar sing baba. Ayo beberes ning jero. Ayo. beberes ning jero. Ayo. Wong tamu ni durung balik ku. Kita beberes kono. Tamu na beli galem balik. Allah. Tuan. Ana maning ya mama. Iya. Koning gantian. Heeh. Tuan, Iya Taci. sampean kari nunggu kabar sing baba. Iya. Iya. Kita mau beli melu-melu. Labas wis. bay. Tuan, Pan, jika Tuan. nonggoni umah ya, kita garapan nyusul. Oo. Yong, harapan mangkat ning lea. Ayo. ayo, Tuan. mangkat ning lea, Sing ayo. hati-hati tuan. Iya. Pan. Awas Yang. yuk. Pengantinnya dibaturi. Iya, banda kaya ditinggal. Ya wis sing hati-hati babakin pek yang taci kita nih beberes rumah dingin ya. Permisi Bu. Bok tuane lunang sing waru dewek sing dua RT 10 ngaturaken matur kesuwun bok tuane luna saking waru sing dua RT 10 dewek sareng Mas Bowo minangkene aulis anom tempel Mas Bowo aulis anom tempel dewek bok tuane luna sing paling eman wong waru sing dua RT 10 dewek ngaturaken matur kesuwun bok tuane luna sing dua RT 10 wong waru matur kesuwun. Mas Bowo minang kena ulis tempel dewek Mas Bowo mana sayang selawase sareng kang pekaule kedik minang kena saking mundak jaya dewek kang lepek gaul bok tuane luna sing dua RT 10 wong waru dewek Fadlen Ying. Ulah Kang Mas. Sabisih pamit permisi lawan Baba Pekyong. Ninggalaken larangan celeng. Aratine upai cindra mata. Upai sujud syukur kelawan kaya dening Rama Kidanu sing ana ning lelean ayu. penganten jayu penganten penganten jayu penganten sing hormati Kang Mas. Nun daya. Sawise leyeng rumah tangga karo sampean najana masih anyaran bawa rasa berak bungkanane ning perasaan Kang Mas. Artinya banget temen ora diduga-duga yen beli nyinying ki ketepung jodoh karo sampean Kang Mas. Bapak taresi majikan tua dewek penganten jayu penganten sing bayari
Apa Van Lin yang beli nyesel kawin karo kakang bujang kang. Van Lenyengking orang nyesel Kang Mas. Weruh kelawan keadaan yang kakang bujang karen. Wong apa? Sedangkan Van Lin yin wong apa do ayu? Wong sing terpandang ana ning wilayah Jelen. Mulane Lenyengking rela dadi mualaf karena pengen karo sampean Kang Mas karen. Van Lin. Bapak tersim tuan rumah Mas pengantin dia yuk pengantin ajang namong. Ning sejroning atining kakang bujang karen kiwatir do ayu. Ada tini rumah tangga lawan durung didasari suka kelawan terima antara kakang kelawan Van Lin. Karena rumah tangga nih kakang kelawan awakmu. Ya, antara hubungan wong tua kelawan wong tua. Kakang nerima. Karena ngebaktiakan segala pangabakti nih kakang sing dari anak keturunan. Kelawan sing dari sutar wong tua. Bok tuane luna sing paling eman, bok tuane luna wong warungu sing duwe RT 10 dewe. Uga sebaliknya Kang Mas. Van Lenyeng nurut ning perintahe Pan Bobo. Among gawe kecewa Kang Mas. Kun sing darani anak bakal ngebakti ning wong tua. Tinggal priben rumah tangga ning kita supaya dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah lan uga warahmah sing dadi rumah tangga nih aja nganti gentong cewengan lho ayo. Bok tuane luna wong waru dewek RT 10 matur kesumung. Bagian mangane karo segah kelawan uyu turune ning gubuk derita kelawan kakang bujang kare orangnya sih Hayah Kang Mas. Van Lenyeng nrima ning segalane. Asar bebarengan karo sampeyan. Van Lenyeng pengen seterusnya karo sampeyan Kang Mas. sing bener Yakin. aja bohong kelawan kakang bujang kare. Bok tuane luna sareng Mas bawa ulis anom tempel dewe. Kadang-kadang ake bakal wis rumah tangga wong wadon diuji saat lagi kurang segala. Tapi wong lanang kadang diuji lekat saat ake pekaya. Bugi rumah tangga ning kakang kelawan awakmu. Dihindarakan sing hal-hal sing beli becik. Bugi dari rumah tangga sing tadi contoh ning hamba rakyat doa. Pasti Kang Mas. Mamae bagas sing duwe megatani dewek. Mamae bagas sing duwe megatani dewek. Bok tuane luna sareng mamae bagas sing duwe megatani dewek. Aja lali bapak tarsi mi bujang majikan tua sing paling eman. Kantun Mas bawa ulis anom tempel minangkene sing ngormati ulis anom tempel Mas bawa sareng kang ngabegau olah saking mundak jaya dewek. Mas minta calon majikan dewek.
Senajan lamun dipikir antarane kula Kakang Bujanggaren lan uga Van Linying ake kekurangan kelawan kelebihan. Iya Kang Mas. Tapi ora dadi mantek masalah sing arane cinta jarega alang-alang ana gunung lan uga segara bakal wis mrembes ning kalbu ora pandang ning bulu. Kang Mas. Nun isun doayu Lenyenying rimaning sampean beli mandang ning segala-gala. sing bener. Najana sampean senalika mau dadi buru menggawe ning bobo, tapi karena tulusnya lenyenying ning sampean. Kun sing dari blindereng Kakang lamun kudu weruh Van Linying. Asal sampean dikudu sumpah nih lenyenying Kang Mas. Aja watir apa sing dari penjalukan Van Linying Kakang bakal tak turuti. Kain Kakang saat saiki luwih mengenal jati dirining Van Linying sing saestune bugian nerima segala kekurangan kelawan Kakang. Uga sebaliknya Kang Mas. Iya. Mugia sampean nerima lenyenying dadi keluargane sampean. Bakal tak terima apa sing dari ucapan pangandika. Itung-itung upay kenangan ning setanganing dalan supaya ki cintane Kakang bisa menyatu kelawan atining Van Linying aja sampai terbuai kelawan wanoja sing sejene. Umpamane sampean ki sumpah bakal setia Kang Mas. Kakang sumpah setia. Aja watir senajan ake wong wadon sing luwih babuk, ake wong wadon sing luwih gemoy. Yakin. Tetep Van Linying sing bakal dadi panutaning Kakang, ora bakal nyalira Van Linying. Najana sewu wong wadon cantik ning arepan. Aja watir Van Linying. Konon. Khusus spesiale kanggo majikan sakeluarga. Kalian Mas penganten yayo pengantene geding. Kanggo Bun Dede Nokas, Mamae Bagas matur kesuwun. Van Linying. Mamae Bagas ulah Kang Mas. Sawise ngupai cindra mata lan uga kenangan kelawan dirining Kakang Bujanggaren. Tujuan ihwal pengen artine ngupai ki besukan kangge Rama sing ananing lelea. Kang Mas, Nuhun. bareng ta. Van Linying ning gulu Kakang sing gurindo ayo. Awas sampean aja suwe-suwe. Aja watir aja melang. Bukatan kegoda ning wong. Semono babuk ke langka sing lebih babuk Angel sing lawan Van. berbobot kayak kita. Siapa sih doa? Duh Rama, katuran ala poke pun panjenengan Bujanggaren Rawu Agung Palama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angel munggah engger. Ndi garwani rene? Hah? Niku. Nduk. Sira iki wong loro wis ijab kabul ya. Artine wis sah kanggo melaksanakan rumah tangga. Gayandu senajan hartane berlimpah ruah, senajan dunyane akeh, ana paribasa gledug lor pepeteng kidul banjiran sinambak liber. Wong lanang dudu sanak dudu kadang pinangga guru nduk. Jenar pada mendi bulan madune. Sanes bulan madu. Arep tetilik ning mertua menglea. Oh, arep dolan ning mertuamu. Nggih. Nggih Rama Guru. Iya ndo ya. Sebab sira iki wis mualaf, wis manjing ning ajaran syariat Islam. Ridolohi fi ridho walidain wasutolohi fi sautul walidain. Ridho ning Gusti Allah gumantung ridhone wong tua. Murkane Gusti Allah gumantung murkane wong tua. Digeser kulu-kulu. Nggih katuran Rama Guru.
ngaturaken matur kesuwun Mimi Hajawasem Mimi Hajawasem wong Kendayakan dhewe gumelaran ing alam lahir yen wong urip kudu sepikir ning segala lelampahan ning segala tindak laku sing teliti lan hati nyati sing waspada tindak lakune ning dunya ngane akeh pengaruh ning dunyane akeh cecobaan Mimi Hajawasem wong Kendayakan eman sayang kentun sing ditembangi gede larangan minangkana Mimi Haja iwang dewek sing duwe larangan sareng ulis lombang minangkane sing ditembangi sareng Mimi Hajawasem wong Kendayakan Mimi Hajawasem dewek buktuane lonang nyi gede larangan Mimi Haja iwang dewek kantun sing hormati ulis lombang minangkane wong sing paling eman dewek nyi gede larangan Mimi Haja iwang sareng ulis lombang sing ngormati dadi mangkenen doyan baka menurut syariat Islam wong lanang iku julukane arijalu qawamuna ala nisa wong lanang iku pemimpine wong wadon wong lanang minangka imam wong wadon minangka makmum apa jare imam wong wadon kang nunjukaken soleha adunya mataun khair mataiha almar'atus soleha dunia perhiasan sebagus-bagusane perhiasan istri kang soleha sebab sing aran wong lanang kundu ora sekedar ning dunya bae tanggung jawab ning garwah ning anak sampai akhirat ku angfusakum wa ahlikum nar jaga diriku jaga keluargaku saking siksa api neraka tanggung jawab gede lu wong lanang Gileres Ramaku wanti-wanti kang terakhir saking Rama Guru ado-ado sing pamayaan sengajan jegal laku lampahmu sebab waktu kuen Rama Guru ora sempat ngupai pitutur ora sempat ngupai piwara demi kebahagiaan rumah tanggamu. Semoga rumah tanggane kaya Bapak Adam karo Ibu Hawa. Semoga rumah tanggane kaya Nabi Ibrahim alaihissalam karo Siti Sarah.
Semoga sira rumah tanggane laksana baginda Rasul kelawan Siti Khadijah. Sakinah mawaddah. Emana sayang selawase, emana sayang seumure ki ageng larangan. Minangkene kang cileng dewek sing duwe lombang. Aduh kang cileng sing duwe lombang. Ki ageng larangan kang cileng sing lombang dewek. Nalika sira wong loro dijajar pasang laksana raja lan ratu, sanak pamili andetolan sahabat lan kerabat ngirimaken doa restu mugia rumah tanggane bahagia harmonis sampai akhir ayat pisah lan pegatan kesebut sakinah mawaddah warahmah. Kun doa nger Suwun sangat Ramaku. doane wong tua doane sedulur bakasirane orang ngerjakaken pada bae bohong sekedar syariat hakikate sira kang berjuang menuju rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Modale apa? Pripun Ramaku modal? Modale 1 juta nggih. Duit sing 1 juta. Lanang wadon modale 1 juta ya. Dudu duit dudu nggih. Pripun Ramaku? 1 juta. Arisa iku sabar. Lanang wadon mudu sabar. Senajan anak isu, senajan anak adu domba, senajan anak fitnah, lanang wadon mudu sabar. Innallaha maha sabirin. Gusti Allah seneng ning wong sabar. Ngaturaken matur kesuwun dihormati Ki Ageng Larangan. Kang cileng saking lombang, kang cileng minangkene saking lombang dhewe